lajeng pakabarna ing dinten sakmangke Senopati Kebo Taruna dados satriya mbal satriya balik mbalune durung wonten Lumajang. Kebo Taruna dadi satriya balik. Nggih. Sapa jeneng mulan kowe bocah sendi wani munggah ing Pendhapa Majapahit. Njur kawigaten Kula pun Anuraga. Anurag. Cason Saking Palapadesan Gunung Brok. Munggahmu ing Pendhapa Majapahit. Menawi wonten pailah dalam kula badhe suwita. Kowe panisu. Apa paitan wong suwi? Madhep wonten menapa ingkang dados dawuhipun Bendara. Anuraga, Paring dawuh. paswitanmu tak tampa waton sepiji. Kowe bisa mateni Kebo Taruna dadi satriya balik ping pindho kowe bisa krangket hari nampi paswitanmu tak tampa negara. Kestaken dawuh. Senopati ana ing kraton Majapahit. Aku Kebo Taruna Senopati saka ing Lumajang. Gelem ora gelem manut tak suaranake ana ing Majapahit. Aku gelem manut wis gumletak ning papan kene. Lakon kok kasane gedeng jalan kowe. Manut ratranipun pamanam panjenengan dakwa paman Ramapati panjenengan dakwa nampi yen Tombalelo pisan paman Ramapati paring dawuh dhateng nampi menawi ing Lumajang bumi kamardikan panjenengan wujud. Nah kanthi menika kula wantun Mbalelo ngersa dalem Kakang nampi panjenengan ingsun sajeng pengayoman kaliyan Raden Majapahit. Ora bakal ndlenjani janji babar pisan pengingsun angkat tumindak njabel kaibahan ing bumi Lumajang kabeh saka pakanipun Paman Ramapati. Mula Kakang nek pancen niatmu Mbalelo saka pakartine Paman Ramapati, ya aku bakal paring pangapura marang kowe. Nanging Kakang menawa Kakang nambi wani Mbalelo meneh marang ning negara Majapahit panjenengan bakal paring pidul jumbuh marang kalebutan. Sinuwun menengaken mboten cetha panjenengan badhe midana dhateng kula pun nambi nanging malah kapura panjenengan paring pangapura. Menengaken kula nelakaken ing panuwun. Jer sadaya kala wau ingkang tumindak ala mboten sanes mung Paman Ramapati. Kula ingkang lepat. Kula ngrumaos silebut.
nalika pendopo agung Majapahit ning Sun Minisuda sliramu dadi senopati perang. Sliramu saguh sisaning uripmu kanggo nglabing katening Majapahit. Ning yogine dina iki kowe dadi sadram bali. Nggih nyuwun sewu pamit kula. Sejatosipun kula menika mboten ngertos lelampahan ingkang sampun ngawuri, ing kula menika dipun paringi pirsa kalih Kanjeng Adipati Haryanandi. Yen kula menika putranipun Kebuan Nabrak. Ingkang ngedani menika wong-wong ing Majapahit Kanjeng Rama kula. Dene kula ngantos balik tinggal ingkang kados ngaten, perkawisipun kalih Kanjeng Adipati Haryanandi. Napa kados ngaten Kakang? Sinuwun bondone kula niki dituculi luwih dhisik. Mboten sakesuwen dipun rampingi mawon. Ah, ngoten nggih, Niki gato. diculi luwih dhisik. Nah, mboten ditaleni mawon kok. Lare mbok bondo ora entuk buculi. Sinuwun. Nggih. Aman menika panjenipun kula ingkang damel supados taruna kiyambepun dados satriya bali. Ing pangajap taruna menika badhe kula pundhut putra mantu kula dhawuhaken dhateng atmaja kula Sinawangsa. Nah, kanthi kiyambepun kalamun saged merangi dhateng tiyang-tiyang saking Majapahit saged kiyambepun bales sasa wirang kula dhateng panjenengan dalem. Nanging jebul sekala wau boten panjenengan ingkang tumindak, nanging kepara panjenenganipun Paman Ramapati ingkang kiyambepun ngobong dhateng manah kula supados kula mbalela ngersa dalem. Kakang Ngambi. Sak menika kula sampun ngertos lampahe negari Majapahit. Monggo Kakang. Panjenengan kula paringi pangapunten. Sedaya kalepatan kalpun mugia kapendhem bening pangapunten Kakang. Nulaken katentreman karahajan lan kabagyan. Tumrap marang Bapak ingkang kagungan kacat anggenipun ngrawakaken rangga Buddha mugi pun paringi bagas waras pun paringi rejeki ingkang malimpah. Amin amin. Kosok amin. wangsulipun datengipun rangga Buddha ngantos sak konduripun wonten palimupun masuk yambak-yambak mugi mangke karajan. Monggo Kakang sareng gembul bujana Andraguna. Dherekaken pawiyatan purna. Kutur.